Wah. Beh kok padakno Betari Durga Oh. Spotmu wis paring pas iki ngono kuwi. Muni mbok dipadakne rencange ta bucange. Wong dandanan ngene iki mosok ya tulung tok gedret ngono ya ora patut. Ya apa ngono panik iso Oh. sampak nyuruh. Ayo buta kok. Tapi lah anak kadal tapi. Aduh tuh. Ngaturaken wilujeng dalu Biyong Cange kalian Biyong Limbun. Nggih, wilujeng dalu. Wah, tambah suwe. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, alhamdulillah. Nah, Dalu menika sowan wonten ning Kedung Ombo. Kedung Ombo Mantingan. Nggih. Alhamdulillah. Dalemipun Ibu Muji. Nggih, Bu Muji jan luar biasa malam hari ini. Luar biasane. Disembadani saestu. Nggih. Kula teko suguhane full yo. Full. Lawuhe sambel bawang. Heeh. Goreng endok. Heeh. Yo sambele, Mas. Sambele piye? Asin. Ketoke sing nyambeli wayahe ketoke, Mas. Wayahe njaluk. Wong yo dasare sinomane yo cikat terginas trampil. Lah iya ta? Ra umum pokoke. Umum. Wong aku teko mau ya wis langsung Pripun? wedang. Alhamdulillah. Apa panganan cemepak komplit. Nggih. Nah, wedange urung tak ombe dikukuti saking trampile. Jenengan lah wedang lho, aku lho niki sing teko sing ke. Heeh. Kula lungguhe langsung mojok mau karo dandan to, Mas. Heeh. Pikirku enten toples terus jajanan pikirku ceplos putih-putih turuan bodon nika lho, Mas. Heeh. Lah tak emplok tibake kapur barus. Ya ampun. Sing di omah banget ndel kapur barus kok cedakne panganan. Ayo. Lah Ya mestine Allah. dikira sampean ki umo kalah. Umo kalah ki apa? Umo salah. Umo salah ki apa? Walah Bathara Kala. Iya, pancen Bathara Kala. Pancen kula Bathara Kala mangane panjak-panjak kuwi lho. Iya. Hai Jildan. Anyar ke anu Mas. Sapa? Kan pas guri gendang gede ki sapa to kae? Kok mening-men. Apa seneng kowe sampean karo? Mboten. Lah, Andeng-andeng isor lambe Biyong Cange. apa kuwi? Iso mandeng ra iso duwe. Ngel. Mbak Indira. Dalem. Alhamdulillah iso sowan. Nggih, alhamdulillah. Nggih, pidalem saking Saking Ngawi juga. Ngawi nggih. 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 Ngawine ngendi? Ora mesti. Mboten mesti, Mas. Ora mesti piye wong Kadang Ngawi. teng emper barang kula. Tegese Kok ning kandang iki iso. jarine sampean di samping nyinden Nggih. ada bisnis-bisnis banyak. Alhamdulillah. Bisnismu apa? Senaosa sinden A. Heeh. A ki apa? Asu. Apik ngonten lho Mas, gese Heeh. niku. Kula niki nggih bakul. Kula niki nggih mblantik wedhus sapi. Nek sapi tesih belajar, nek wedhus e sampun. Nah, wedhus wis suka. Nggih, terus niki nek prei nyindian bakul rica-rica nyambi. Sing Nyambi? terbaru biawak. Walah alah. Nggih, kalih rica-rica bekecot. Ayam kampung mentok. Nek apa dia? Alhamdulillah. Jan. Niki pripun Biyong Cange? Nggih nembang no mosok turu. Aku ngantuk Halo Bu. Ki besti. Lah ngersake lagu napa ibu-ibu? Non. Apa peleng mau dereng to? Dereng Pak Ji Bakso. Oh, nggih Pak Ji Bakso. Kang pundi Pak Ji Bakso? Kalau sing rasukane biru muda. Pak, Cedhak, Son, nyuwun biru pentole, muda. Pak. Pentole Pak Ji Bakso gawa loro tok kok. Lah nggih kula jaluke. Duwe jaluk kok disantane. Nggih pun niku mawon anu Mas Kresna. Kepeling. Nggih. Ya dibawani sik ben Siap. ketok penak. Nah. Ya. Yo, Kowe kan pelangganku ya ampun Pak. pelagane. Sarungmu kari ning nggonku lho. Iya. Mbak Gajah nggon apa ta Mas? Bagajah. Nggih. Sampean ora ngerti to? Dereng to Mbak wong. Gajah. Kono kuwi nggon bakul wedhus. Oh, Di samping bakul wedhus, nggih. yo bakulan dodolan apa-apa ngono. Oh berarti aku sesuk tak bakul